Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ja'alana min ahli sunnati wal jama'ati an-nahdiyati. As-salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Hadrotal mukarramin, poro alim, poro ulama, poro kiai, poro sepuh, bindi sepuh, ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang tansah kita dereki, linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ma'ani, ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang kita dereki, panjenenganipun Bapak Kepala Desa Wonokerto, Bapak Amin Sulistiono, ingkang tansah kita hormati, poro rawuh sedoyo kakung semawono putri, masyarakat Dusun Dowo ingkang tansah kita mulyakaken, ugi ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah, dalu punika kita sedoyo waget makempal, sareng-sareng tolabul ilmi, sareng-sareng istiqomahaken lelampah kula panjenengan sedoyo ingkang tiap-tiap malam Ahad Pahing dipun awontenaken selapanan pengawasan wonten Dusun Dowo punika. Mugia kanthi wasilah selapanan punika estu Dusun Dowo soho masyarakatipun umumipun Desa Wonokerto kalian Allah tansah dipun paringi ridho, dipun paringi rahmat, lan dipun paringi pitulunganipun Gusti Allah, sehingga kita sedoyo dados masyarakat ingkang tentrem ayem, desa dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Solawat soho salam mugi tansah kaaturaken dateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang binjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun. Mugi kita sedaya dipun golongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kita mulyakaken, wonten mriki kita sedaya rawuh wonten majelis punika, boten lintu kita sedaya menika sareng-sareng badhe ndandosi utawi memperbaiki awak lan manah kula panjenengan sedaya. Krana dadi menungso menika urip ning alam donya niki mesti ana sing jenenge perkara sing manfaati lan ana sing jenenge perkara sing ngrusak. Iso ngrusak manfaat, iso ngrusak ibadah, iso ngrusak awak, ya iso ngrusak ati. Nek ngrusak awak, contone nopo? Utang ning bank kakean, kuwi iso ngrusak awak. Wangger mangsane setor tiap bulane ditagih mesti umpetan ning Tegalan lor kono. Kuwi jenenge ngrusak awak, Pak. Ya ana sing ngrusak manfaat.
Lah contohnya ngopo? Ngopo contohnya? Perkara sing apik kuwi jelas lek manfaati. Contohnya sedekah. Lari kalau dipun suwini sedekah kok kita sedaya niku nolak. Niku jelas kita sedaya niku nolak manfaat lan nolak utawa ngrusak manfaat. Niku atas nopo? Ana wong sing iso ngaji. Tahlil ya iso. Ning kon ngimami tahlil ora gelem kuwi berarti ngrusak manfaat. Alasane werna-werna wah aku isih kakehan dosa. Menungso kuwi ora bakalan luput saking salah lan dosa. Lah makane menawi kok menungso niku ora luput saka salah lan dosa, kita sedaya dipun ajaraken kalian para alim ulama niku setiap-tiap wektu selapanan niku diapa ngawontenaken selapanan. Sing selapanan menika niku manfaatane kathah sanget. Ana tahlile kanggo tondo birul waliden, kanggo tondo bektine kita sedaya dateng tiang sepuh. Ana majelis ngilmune sing jelas teng mriki niki ngandelake iman lan ngapik-ngapik kula panjenengan sedaya antukipun ngibadah dateng Gusti Allah. Niku sing rusak ngoten niku. Lah ya ana kalane ana perkara sing rusak ningon ati. Lah perkara sing rusak ningon ati niku nek miturut Imam Hasan Al-Basri niku wonten 6 perkara. Fasadatul qulub min sittati asya. Perkara-perkara sing rusak ati kuwi seko 6 perkara. Sing sepindah sing iso marake atine rusak. Imam Hasan Al-Basri dawuhaken yudhnibuna birroja'i taubat. Selalu gawe dosa, ngelakoni dosa ning ngarep-arep ana pengarep-arep arep to taubat. Jadi hari kalau kula panjenengan sedaya iku kadang sok ora krasa. Kadang sok nglakoni dosa. Ajal Kang mbok jamaah kosik. Rasa jamaah sik wong sih enom. Sesuk wae jamaah kuwi nek wis tuwa nek rek nyedaki mati. Kang mbok aja nglakoni dosa, ora apa-apa dosa cilik. Ngono kuwi ya. Kadang sok ngono kuwi. Kulo jenengan kabeh, ora mung jenengan, kulo barang kuwi kadang nyepelek aki. Niku kados ngoten. Dadi kepripun supaya sae kulo panjenengan sedaya niku? Supaya sae kita sedaya ya dadi wong sing man asroko bidayatu asrokot nihayatu. Ya kuwi wong sing awalane nglakoni apik, kuwi mesti akhire kuwi ya arep apik. Nek awalane maksude awalane apik, tengah-tengahe ya apik, akhire ya dadi apik. Dadi kita sedaya niku ya kudune nglakoni perkara sing apik niku setiap saat, setiap waktu, setiap dino. Niku sing arek nyelametake kula njenengan kabeh. Niki sing pertama. Lah sing kedua. Ya'lamunal ilma la ya'malun. Ya kuwi wong sing duweni ngilmu. Wong sing duweni ngilmu ning ora ngamalake ngilmune.
Wong duwe ngilmu ora ngamalake ngilmune, kuwi jenenge atine rusak. Mergane nopo? Nek ngilmu kok ora digawe ngamal, kuwi ora ana faedahe babar pisan. Krana jenenge samratul ilmi ya kuwi amalubihi. Jenenge buahe ngilmu kuwi ngamale niku jenenge buahe ngilmu. Nah, secara teori gampang ngoten iki. Tapi ngamale kuwi pancen angel. Tapi sebenarnya niku ngamal kuwi mboten angel lho, Pak. Mboten angel. Sapa wonge sing gelem ngamal niku mesti digampangake kalian Gusti Allah. Mesti digampangake. Wong Kanjeng Nabi lan dawuhaken ikmalu kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ngamalo sira kabeh. Krana saben-saben suwiji, saben-saben amal kuwi mesti digampangake kalian Gusti Allah. Setiap amal kuwi mesti digampangake. Makane kita sedaya menawi gawe duweni ilmu kuwi aja lali diamalake. Wis tahu ngaji ya diamalake. Bojo kok urung di bojo ya mulangi wong tuane. Wong tuane wis mati ya mulangi dampar. Lha niku wonten lho ngoten niku cerita unik niku wonten, Pak. Rumiyen wonten santrinipun Simbah Kiai Jazuli Usman, muasis Pondok Ploso Mojo Kediri. Niku gadah santri. Dawuh Simbah Kiai Jazuli Usman menika, niku dawuh pripun? Ajeng boyong santri niku diomongi. Kowe ana murid utawa ora, ngilmu sing wis kok pelajari kuwi ngamalno lan kitab-kitab wis sing kok sae kuwi wacanono. Wah niku tenan, wangsul gawe gubuk ning tengah-tengah ora ana santrine, ngono iku lek maca kitab niku jan serone ra mekakat. Bahkan nggawa sound system. Padahal ora ana murite. Krana saking yakine dawuhe kiai niku lambat laun gubuk kuwi wala-wau gamel maca kitab niku kok dados pondok pesantren, Pak. Santrine kathah niku. Niku mergane napa? Mergane ngamalake dawuhe guru. Dadi wis ora usah khawatir. Wong jenenge maca kitab niku ana murid utawa ora niku wis toko biasa mawon, toko diwaca, dimatlaah, dipahami. Wong ora nduwe murid kok ya malaikat ngrungokke. Wong malaikat ora tau turu lho, Pak. Ora koyo kula jenengan kabeh. Niku atas mata. Lah terus malih nopo sing iso ngrusakke amal nopo? Amilu la yakhlis la yukhlas. Amilu la yukhlisin. Ngamal ning ora ikhlas. Wah iki sing iso ngrusak ati. Contoh kaya sedekah. Diundang tahlil utawa mendak. Mbasan wis kaya ngono, wis saka omah wis bot-boten utawa saka omah malah lek ngarep-arep wah iku mesti oleh berkat gedhe wong undangane nang Pak Lurah ngono to. Bisa-bisa ora undangane kuwi ora berkate kuwi ora sego ning kono kuwi dikaei HP siji-siji lha niku. Wes angan-angan kaya ngono kuwi. Begitu tekan kono tahlil dilalah lali ora dikaei berkat. Wes teko salaman bare wes matur suwun kira-kira mlaku bali iki grundelan ora? Nggih mboten, Pak.
grundelan suarane ngono lurah ngundang tahlil ora kalir ngene ya. Nah, iki jenenge ngamal ning ora ikhlas ngoten niku. Nah, iki sing perlu diati-ati. Nek ngoten niku diterus-teruske ati kula jenengan kabeh kuwi iso rusak. Iki sing nomor 3 ngoten. Dadi monggo kula panjenengan sedaya niku ngamal sing ikhlas lah. Etok-etoke dadi wong sing lomo. Dadi wong sing lomo. Wong nek kula jenengan kabeh niku kepenak banget kok. Kula jenengan kabeh niku lha yo kepengin mlebu swarga kok. Njen napa mboten? Sing arek muni mlebu neraka ngacungo dadal tak weruh. Pengin mlebu swarga. Suwargane kula jenengan kabeh, suwargane wong NU niku murah, Pak. Murah. Mung 2000 kuwi iki wis iso mlebu swarga. Wis oleh kemanfaatan sing gedhe. Ha contone apa kok ngurus swarga kok 2000? Ya ana. Ana kotak koin NU disebar ning kene. Jenengan nyuwun. Lating mriku niku terus kalih jenengan dipun lebetaken duit 2000. Wong biasane duit 2000 ku macok diguang-guang, nggih napa mboten? Daripada dijaluk pengamen sing ora jelas, anak gawe apa? Angur dilebokke ning on kotak kok koin sing cetha pemanfaatane. Sing cetha teng mriku manfaat iku kagem ngembangake agamane Gusti Allah. Niku jenengan wis insyaallah swarga lho, Pak. Wis teko titeni mawon jenengan mati, sesuk kok nek mlebu neraka nutuh kula. Niku ngoten niku. Dadi pentinge koin NU teng mriku niku. Niki penting sangat. Krana apa-apa niku nek teko awake dhewe niku arek gawe apa wae kuwi digali saka awake dhewe. Nah, makane kula jenengan kabeh niku wong swargane iki jan cedak banget kok. Lah niki sing kudu ikhlas tenanan. Mergane nek ora ikhlas, yo atine rusak, manfaate yo ora ono. Iku kados ngoten. Ya saiki yo dadi wong lomo lah. Omong 2000 mosok ora lomo ya. Wong jenenge wong lomo niku lek didhawuhake karo Kanjeng Nabi. As-sahyu qaribum minallah wa qaribum minal jannah wa qaribum minan nas wa ba'idun minan nar. Wong lomo kuwi cedhak marang Gusti Allah. Wong lomo kuwi cedhak kalian swarga. Wong lomo kuwi cedhak kalian sesama menungso. Lan wong lomo kuwi adoh seko geni neraka. Nggih niku ana titenane apa, Pak? Wangger wong lomo niku wah wis mesti kiwa tengene niku mesti lek ngomong kok bocah kok jan lomo tenan ngono ya. Niku gek uripe. Nek umpama pas mati ngoten niku ya do nyedak kabeh, Pak. Jajal. Ana wong lomo brah-brah cok ngenehi kanggone bantuan dikoki Covid Corona ngene iki mangsa pandemi ngene iki wis teko ngekeki ngoten niku. Niku mesti tangga teparone iki mesti cedhak kalih wong niku. Wis rasah muni bantuan Covid bareng wis. Teko jenengan niku buka lawang. Terus nek ana wong mertamu mrono niku teko dicepaki wedang karo panganan. Niku mesti wong niku mesti seneng. Lah iki tanda-tandane teng mriku niku. Lah beto wong sing bakhil kuwi al bakhilu ba'idun minallah wa ba'idun minal jannah wa ba'idun minan nas wa qaribun minan nar. Jenenge wong bakhil kuwi adoh saka Gusti Allah, adoh saka swarga, adoh saka menungso, cedhak marang neraka. Kuwi wong cethil. Lah kok iso jajal titenono. Tenggen tangga teparo. Ana wong kok duwe tangga kok walah cethile masyaallah. Lekike wae nganti kena gawe daleh muntu
saking cetile. Kuwi kira-kira diomong wong alane apa ora? Gila mboten. Sing liyane do urunan gawe apa kerja bakti ngono kuwi dheweke ora ngetokke. Padahal ya Mam, mampu. Kira-kira kepiye? Niku gak urepe dadi omongan Allah. Mengko mati iki mesti nyusahi tanggane. Tanggane iki dadi kepeksa. Wis jengkel mati iki jelas wong cethil ramekakat. Kuwi yo dilalah arek teko. Wong yo kadang cethile banget ngono yo. Bantu ora tau. Arep ora teko kok yo ketatrapan dosa. Akhire teko karo gedumelan. Jan-jane mati ngomong bakhil ngono kon brangkang dhewe wae kok ngono ya. Nah, niki ngoten. Niku tanda-tandane wonten. Lah sing langkung sae male al-jahilu sahyun ahabbu minallah min abidin bakhilun. Wong bodho sing lomo kuwi luweh nyenengake Gusti Allah, luweh didemeni karyan Gusti Allah daripada wong ahli ngibadah sing cetil. Niki ngoten. Dadi intine nek mengarep mlebu swarga niku mung lomo tok kok, Pak. Lomo wis mlebu swarga. Krana wong lomo niku apa meneh niku lek sedekah niku kagem kagem kemaslahatanipun agama, kagem kemaslahatanipun umat, niku insya Allah manfaati kata lanteng berikut niku tetep dadi dicatat dadi ahli swargane Gusti Allah. Nah, makanya monggo napa warga Nahdiyin teng dawa menika niki wonten program Koin NU niku monggo dipun sambut gembira. Minangka niku dadi amal kula panjenengan sedaya. Minangka menika niku dadi dalan kula panjenengan sedaya wonten swargane Gusti Allah. Minangka dados wasilah dalan kula panjenengan sedaya kagem ngeparek dateng Gusti Allah. Minangka teng mriku niku dadi napa wasilah sesrawungan kalian tonggo teparu lan kalian podo-podo menung sholan. Kula remen sangat nih, wis mulai dom lebu nih. Lah salajengipun sing iso ngrusak ati dawuh Imam Hasan Al Basri nggih punika yakuluna rizqallah wala syukra. Do mangan dodahar rizki seko Gusti Allah ning ora tau syukur. Ora tau nyukuri. Kula njenengan sedaya niku kudu nyukuri. Apa sing diparingake kalian Gusti Allah. Niku kudu disyukuri tenan. Saniki kados kula. Alhamdulillah isih kula umur 41 tahun. Niku iso alhamdulillah. Selama 41 tahun niki kula niku urung tau kaliren, mangan terus. Dadi nggih kudu syukur. Wong jenenge syukur marang Gusti Allah, kula ora ana liya kok. Ganjarane dibalekke kalian kula panjenengan jenengan sedaya. Wong dawuhe Gusti Allah niku jelas. Man syakara fa inna ma yashkuru li nafsih. Gusti Allah niku wong sing nyukuri. Wong sing gelem syukur niku padha wae nyukuri awake dhewe. Merga napa? Merga ganjarane syukur niku dibalekke tengen kula panjenengan sedaya. Kerana napa Gusti Allah niku ora butuh ganjaran. Wong Gusti Allah niku sing paring lan nitahake kan ganjaran. Dadi ngoten. Ning kadang-kadang kula jenengan kabeh kuwi lali kaya iso ngentut. Ari kalau ngentut nggih jenengan teko muni alhamdulillah. Wong kadang-kadang ngentut lek ngempet wis kesuwan muni
wis diempet-empet ngoten niku ya sing jajare kuwat tangan niku lek ngunak-unake sak geleme dhewe Pak nggih. Niku padahal nikmat lho niku. Wong ora iso ngentut lebokke ning rumah sakit kok. Wong ora ngurus mlebu ning rumah sakit nek masuk wong ngene iki ora iso ngentut mengko corona ngono ya. Niki sing bahaya niku. Niku ya kudu disyukuri. Iso kedep. Niku ya kudune kula jenengan kabeh niku alhamdulillah. Jajal jenengan ra iso kedep. Kira-kira iso merem ora? Melak terus layu sengsara to. Nene jenengan nuruti ngucapake alhamdulillah lek kedep. Ayo bodol. Tutuke nggih mboten? Nggih. Dadi le syukur niku ora kudu diucapke niku mboten. Betul ati mawon ngucapake alhamdulillah ngakoni nek nikmat niki saking Gusti Allah. Wong syukur sing paling utama niku sing sepisan nggih. Kula njenengan kabeh niku nek mangertosi. Syukur sing paling sepisan sing kudu disyukuri niku napa? Kula njenengan sedaya niku teng mriki niki didadekake kalian Gusti Allah rupa menungso. Niku perlu disyukuri sing pertama. Dadi rupa menungso niku, kula njenengan didadekake menungso niku kudune disyukuri alhamdulillah. Ya jale kula njenengan kabeh niku didadekake wedhus apa pitik lak ya repot to. Niki kudu ngoten niku. Rupa menungso niku kudu disyukuri. Lah saking menika dawuh niki ngajaraken supados kita sedaya niku sekecil apapun nikmate Gusti Allah kita sedaya niku kapurih nyukuri. Krana ganjarane syukur menika niku diparingke malih dhateng kula panjenengan sedaya. Niki penting ngantos wonten niku. Semangane kula niku urip niku teko santai mawon kula niku. Duwe duit alhamdulillah. Ora duwe duit alhamdulillah. Sing penting urip ngono niku. Wis ngoten. Susah yo alhamdulillah. Lah mergane apa? Nek kula jenengan kabeh kuwi kok duweni rasa menu, duweni rasa susah, kuwi berarti kula jenengan kabeh niku isih menungso. Nek jenengan kok ora duweni rasa susah, bahaya kuwi malahan. Nek ora malaikat ya setan, ngono ya. Niku waten. Dadi susah kuwi ya tetep kudu disyukuri. Kranten niku merupakan paweane Gusti Allah. Oh, kowe tak gawe susah. Mengko setelah susah, kuwi mesti kalian Gusti Allah digawe seneng. Ora mungkin menungso kok susah terus ora mungkin. Terus ora mungkin menungso kuwi seneng terus ora mungkin. Mesti ana susahe, ya mesti ana senenge. Lah gari kula panjenengan sedaya lek arek nyukuri memanage syukur niku kepripun? Utawa biasane nek dong seneng dhewe niku cok lali. Ya syukur alhamdulillah ngoten. Ning kadang cok lali kalian Gusti Allah. Ning nek umpama kok pas dhewe iki susah, walah masa Allah lek nuntut karo Gusti Allah ku sak kemeng-kemenge. Iki menungso ngoten iku. Sobo kuburan, ngono ya. Sampai kuburan wong sing sambar bledek wae ditekani nek pas susah. Niki sing bahaya nek mriku niku. Dadi aja pas susah ku aja terus nutuhke kalian Gusti Allah. Wong kadang-kadang kula jenengan kabeh niku nek ndonga niku cok meksa kalian Gusti Allah nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Ha niku nek jenengan cok nglakoni salat duha niku niku lha ndonga kepripun jenengan? Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Artine kepiye? Gusti, menawi rezeki niku kok teng langit. Donke Gusti ngoten niku. Karo ngajungi kepel kok. Fa anzilhu. Nuli gandapke Gusti ngoten niku. Niku kata perintah niku. Anzil niku kata perintah. Nek cara arape amar. Akhrij niku yo kata perintah. Lah wong Gusti Allah kok diperintah-perintah ngono iki terus kepiye jajak? Lah terus lek ndonga kepripun? Gusti, kula niku nyuwun rahmat kawelasan panjenengan. Mugi-mugi kawula niku panjenengan dadosaken tiang-tiang sing manfaat donya lan akhirate lan slamet donya lan akhirate. Niku cukup apa, Pak?
rasane dodok ngancem-ngancem Gusti Allah. Nah niki atus ngoten. Lah makane kula panjenengan sedaya dados kawula niku monggo nyuwun kalian Gusti Allah niku nggih kedah betata-tata krama. Mbok oleh nikmat sithik alhamdulillah. Yo aku oleh sakmene iki urung mesti sing liyane oleh semene. Ngoten niku. Niku kados mekaten. Dadi sing iso ngrusak ati ya kuwi dahar rezekine Gusti Allah ning ora tahu nyukuri, ora tahu duwe rasa syukur marang nikmate Gusti Allah. Lah terus salah jengipun apa? La yarduna kismat Allah. Ora ridho marang pembagiane Gusti Allah. Ora ridho marang pembagiane Gusti Allah. Sing kene oleh 600.000, sing kene meng oleh pira? Meng oleh sembako. Iki kok nek nganti ki bengkerengan berarti kuwi ora ridho marang pembagiane Gusti Allah. Iki ngati-ati lho Pak niku. Sepiro wae pembagiane Gusti Allah sing diparingi marang Gusti Allah niku kudu diridhoni. Kranten napa arep nuntut sepiro wae karo sapa wae karo Gusti Allah nek pancen bagiane kuwi sakmono ya sakmono. Niku matur. Dadi ora iso ngoten niku. Umpama nyambut gawe kadang-kadang sing do dadi kuli batu iki cok mesake nggih. Proyek ning Jogja urung bayaran ditinggal minggat mandori ngene ya. Kuwi katrah ngoten niku. Niku nek disyukuri teko rida ngene ya kepenak wae. Pak, kok wis bali hayo, aduwite endi? Hayo ora ono. Kok ora ono? Ha urung rezekine. Lah ngene ya. Kuwi nek rida karo Gusti Allah ngoten niku. Nek ora rida, wah wis mumpang-mumpung. Wasa nang kono ana molen gawa molene. Nang kono ana cethok gawa cethoke. Lah ngono to? Ah kuwi ngono kuwi. Niku mboten niku. Dadi kabeh iki nek dipapakke niku insyaallah kepenak. Urip rasah digawe susah. Wong kabeh kuwi diatur kalian Gusti Allah. Niku sing perkara sing rusak atine kula panjenengan sedaya nggih punika ora rida marang pembagiane Gusti Allah. Sing terakhir sing marake iso ngrusak ati nggih punika yutafinuna mautahum wala ibrota. Kula jenengan kabeh niku do sering ngupakara lan mendem mayite menungso ning ora tau digawe gambaran kagem kula panjenengan sedaya. Kranten napa? Nasihat sing paling apik. Nggih punika pati. Kuwi nasihat sing paling apik. Alikana ana wong mati dhewe nyedak, kuwi mesti duweni rasa wedi kabeh. Mesti kelingan Gusti Allah kabeh. Kula pun nate ngoten niku, jajal. Kaya ngapa to ngerine iku? Kok jarine pati kuwi nasihat sing paling apik. Kula sengaja mboten melu nyolati. Tapi kula melu duduk luwangan. Mbasan wis luwangane dadi, liang landake, luang landake apa? Wis dadi, kula njajal. Medhun ngoten niku kula mapan turu. Tengen leng landake niku. Mapan turu teng mriku niku. Kula niku ya keder atine, padahal kula ya cok ngaji mondok bareng 5 taun lho Pak. Niku ya keder to kula niku. Wah, kaya ngene ya. Maune omahe ambane pol-polan nek turu ning kasur. Nggih mboten? Padang-kadang ning kasur wis dijejeni ora jejeri bojone ya ora iso turu ngono ya. Lah mpok kok wis mati. Iku wong mung trimo diringke, dadepke ke kiblat. Sirahe ning lor, sikile ning kidul. Mung diganjel kanggo alah lemah sing duntel-untel nika. Diganjel ngene iki.
mongko sabari kuwi, mongko saya digeladaki. Gila betul, geladak kuwi kadang ono sing utuh bunderan, onten sing wi wilahan. Mergane ngopo supaya lemahe kuwi ora mlebu ning leng landake niku. Wes ngono kuwi digeladaki lak yo sumpek ora ana lampu barang lho Pak. Mosok sampean mati yo arep wasiat siswa aku nek mati aku gawake lampu ning jero. Ha kuwi sing bayar sapa ngono. Bareng ngoten niku terus diuruk. Bar diuruk didak-idak. Nggih mboten? Bar didak-idak ngono kuwi diuntuk-untuk. Bar diuntuk-untuk. Cak durunge dikandu ditalken sik, diwarai sik. Nek ana malaikat teko takon man probuka jawabanmu ngene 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 nggih mboten? Nggih, ditalken sik. Bare wis. Ono kuwi wis dipendem terus kok dikelehi pring. Lah bare kuwi terus ditinggal bali. Nah ya ana sing ngeloni kuburan tekan esuk meneh. Mboten enten kok. Bojone ora gelem melu dipendem, anake ya ora gelem melu dipendem. Nek ana wong urip sing lanang mati kok bojone iki gelem melu dipendem berarti kocok kuwi ngono. Dene napa ten? Niku kula jajal wonten niku. Tangi saka munggah kerengkangan wadem kabeh. Keringete metu kabeh, bali masuk angin seminggu kula, Pak. Oh ya bener. Berarti jenenge pati kuwi menen nasihat sing paling utama. Wedi tenan karo pati. Akhirnya masuk angin seminggu oleh sholat rapedot kok. Ya mancen biasanya ngono. Ini biasanya cok kondo barang sih pe, ngono ya. Ayo kepiye wong ora. Ora apa jenenge? Ora tangi kok ngono. Jenenge wong lali iki lak ya ora ketatrapan hukum. Ya napa ten? Nggih. Jenengan sare jam 12 mapan. Ngerti-ngerti tangi kuwi jam 9. Lek subuhan jam 5 apa jam 9? Jam 9 to nggih? Mergane napa ora krungu adzan digugah karo bojone ya ora krasa. Ha kuwi jenenge ya lali. Mboten nggih? Niku lali. Tapi ya tetep kudu enggal-enggal terus diko kodone aja terus jam 9 lah jam 9 kowe pepetke dadekke siji karo dhuwur ya aja ngono. Begitu tangi masyaallah la ilaha illallah astagfirullahaladzim wudu bar wudu langsung ngodoni salat subuh. Lah ngoten iku. Niku ngoten. Mergane napa? Wong sing turu ngoten niku lah ilang akale. Diitung dadi lali. Wong edan barang niku yo ora ketatrapan hukum, Pak. Ana wong edan kok dikon salat yo repot. Lah seumpama kula jenengan kabeh turu jam 12, tangine jam 9, terus lek subuhan kuwi dikono jam 9, kuwi berarti padha karo wong edan. Lah ngopo? Padha-padha hukume lek ora ketatrapan hukum. Ning nek kodho kok terus-terusan, kuwi berarti edan tenanan, ngono ya. Dirapekke malih lah, diapekke malih. Niku kados ngoten. Dadi bener jenenge pati niku memang bener-bener nasihat yang paling utama. Lah saking menika monggo kita kerep-kerep menawi wonten tiang pecah, monggo niku nasihat yang paling apik. Nggih. Sing paling apik niku nasihatipun. Supados kula panjenengan sedaya niku saged memperbaiki awake kula panjenengan sedaya. Kaya dawuh Sayyidina Ali, kula panjenengan sedaya niku nek dawuh Sayyidina Ali, kun indallahi khairun nas. Dadi yo sira kabeh ning ngarepane Gusti Allah kuwi luweh apik-apike menungso. Luweh apik-apike menungso iki kepripun? Kula panjenengan sedaya lek ngibadah niku dinemen-nemen ake. Kuwi apik-apike menungso. Niku dawuh Sayyidina Ali ngoten. Lah terus wakun indan nasi syarrun nas. Wakun indan nafsi, wakun indan nafsi syarrun nas. Lan dadi yo sira kabeh menurut pandangane awake, awakmu dhewe kuwi luweh ala-alane menungso.
Jadi kepripun kula panjenengan sedaya niku mandeng dengan awak dhewe kuwi luwih ala-alane menungsa, supaya kula panjenengan sedaya niku iso memperbaiki diri dadi menungsa sing langkung sae. Ane wis pandangane dengan awak dhewe kuwi luwih apik-apike menungsa, repot meneh niku ngoten. Kuwi jenenge malah kok ora iso memperbaiki diri, malah dadi takabur. Lah sing terakhir, wakun indan nasi rojulun minan nas. Lan dadiyo sira kabeh ningon pandangane menungso kuwi dadiyo uwong sing biasa-biasa wae. Arep dadi kiai yo biasa wae. Wong padha-padha menungsone, padha-padha makhluke Gusti Allah. Ming cuma beda. Beda napa nih? Beda gaweane. Arep dadi perangkat desa yo biasa wae, tetep srawung karo sing liyane. Antarane lurah karo rakyat jelata, kiai karo wong biasa, kuwi kabeh padha ning ngadepane Gusti Gusti Allah. Sing dadekke kiai kuwi yo Gusti Allah. Sing dadekke pejabat kuwi yo Gusti Allah. Pada dasarnya kuwi kabeh menungso lan kawulane Gusti Allah. Nah niku kados ngoten. Lah saya menika monggo sareng-sareng niki kok mireng-mireng teng dawa menika kok gek do gerah ngoten nggih. Kata sing do gerah nggih. Ora apa-apa. Teko santai mawon, aja dianggep kuwi iki balake Gusti Allah. Ngoten nggih. Aja dianggep kuwi balake Gusti Allah. Namung dianggep niku memang rencanane Gusti Allah. Teko disyukuri. Sing penting tanggane sing sehat kuwi ndongaake sing gerah. Lah sak menika monggo sareng-sareng kita sedaya dalu punika ndongaaken tiang-tiang ingkang gerah wonten dusun Dawa menika, mugi-mugi enggal-enggal dipun paringi dangan lan enggal-enggal dipun paringi sehat supados saged kempal malih lan ngibadah sareng-sareng kalian kula panjenengan sedaya. Ala hadhihi niyatis sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad shalatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Abil Abbas, sayyidina Bali ibn Malkan, sayyidina Khidir wa ala alihi ma wa sahbihi ma wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an mubaraka wa amalan mutaqabbala wa waladan shaliha wa rizqan halalan tayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa awladana wa talamidhana wa ikhwanana wa dhurriyatina min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wadh-dhair. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim tawahidana wa sallim aqidatana wa sallim qulubana wa sallim anfusana min afatid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang so langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhiron ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.